Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Al-Fatihah. Ya kana budu ya kana sani jana siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lampu dile. Kok protol ya? Oleh protol. Tenan oleh. Ini saya kira, saub ini wayakum ingsun ikmalu nglakonono sira kabeh. Ikmalu nglakonono sira kabeh alama kanatikum. Ingatase tingkah siro kabeh. Halatikum tegese tingkah siro kabeh. Inis dune engsun iku amilun wong kang lakoni. Ala halati ingatase tingkah engsun. Ala halati ingatase tingkah engsun. Aja diomong doae tapi dilam. Paham ya? Engko nek ngomong tok gak dilakoni iku jenenge gedabrus. Apa rek? Kakean cangkem. Apa rek? Ya apa cangkeme akeh. Dengkul ana cangkeme. Kate ngono ta rek? Enggak. Wong kakek ngomong gak apik nak, paham nak ya. Lebih baik memperbanyak tindakan, jangan hanya sekedar ucapan, paham nak ya. Ngono lho. Aku iki mondok kat bawah yen, nganti saiki. Aku gak tahu ngamati perilaku nih guruku gak tak amati. Tapi tak lakoni, paham gak ya? Ditiru, ngerti gak ya? Di apa ngerti? Ditiru soalnya guru digugu omongnya, ditiru lakune jenenge guru. Paham gak ya? Duduk gelugu turu. Paham gak ya? Gue hanya khayalan doa jikalau nanti saya gini jikalau sini gini jikalau gini iki jenenge tulul amal apa rek? Dadi koncone setan akhirnya semua tidak dilakukan hanya sebatas bayangan, paham lah ya? Paling kayak wong mimpi rek ya. Kayak mimpi. Ojo. Hadi ngene iki aku iki gak tahu ngamati prilakune guruku gak tahu, tapi tak tiru. Ngono lho. Sedikit ucapan memperbanyak apa? Tindakan. Paham enggak ya? Ngono. Dadi ning ngene iki. Kok duwe pengamat-pengamat. Bukti pibuk, nek terima pengamat aja. Juk bilang kontainer kon, kontaineran lu, pengamat bukti pibu, bom. Akhirnya kedua berus, nek pinter ngomong, paham nak ya? Jadi ini nanti ngomong, woy. Aku sukses sih gak ngamati guruku enggak, tak tiru. Contoh ya, contoh, cetek-cetek aneh. Aku nek munggah ditabuh gendongan ya. Dong. Iku niru meranggen. Niru Mbah Muslih. Paham ora ya? Kata amati, diapaan ora? Tiru. Aku ngaji yamene mari asar ngaji tafsir. Iki ana sing tak tiru. Jenenge Yai Bakhri. Sapa rek? Tak tiru. Paham ngene iki. Kak diamati nak, diapaan ora? Tiru, soalnya saya bukan Umairama loh ya. Umairama kan tontonan ya.
pertunjukan ya. Aku pertunjukan darek. Apa? Tuntunan, bukan tontonan saya ini. Ngene. Contoh ngimami istiqomah iki sing ono sing tak tiru. Bapak Yai Bakri, Bapak Mbah Musleh Meranggen istiqomah tak tiru. Tapi gak tak amati. Paham gak ya? Nang santri welas ase. Iki loro tak suwuk-suwuk dhewe, diwuruk-wuruk dhewe ya rek ya. Iki niru bapak aku iki. Bapak yang ngono, Mbah Nawir yang ngono. Welas asine nang santri, masalah. Bukan main. Hati kata amati, diapa nona? Ditiru, diapa nona rek? Tiru. Paham nak ya? Ini ono ngamati aku ngamati tok itu salah besar itu ndak salah ndak gitu saya. Aku gak wayo niru. Bapak bapak gak wayo, Mbah Nawir gak wayo. Paham enggak ya? Ku tak tiru gak diamati ngono. Lah apa diamati? Paham enggak ya? Eh siteni kabeh. Jadi gak tadi pengamat kan itu. Pengamat hanya sebatas ngomong tok tidak bisa melakukan. Akhirnya tadi wong gagal. Paham gak ya? Wong gagal itu jenenge hanya sebatas menjadi penonton. Tidak bisa menjadi apa? Tidak apa rek? Pemain. Pemain itu penonton podo ta rek? Pengamat itu penonton rek? Iya, yo peti teni nak ti teni, rek ya, teni kape, bes ngonoang gue balik, tulul amal, panjang angen-angen ne, ya sih panjang angen-angen itu men, dilakoni, mulai dawuh ikmalu ala makanatikum ini. Amilun. Ini mantur sire Nabi Su'eb ya. Jadi awal ono korupsi kaum Nabi. Bukan zaman Pak Harto, bukan zaman Gus Dur, bukan zaman Pak SBY, bukan nak bukan. Itu kaitane kaum Nabi. Paham ya? Sini pak, iku nek nganut Quran lho rek ya, nek nganut koran embu rek, aku garo. Nek nganut koran aku garo, nek Quran ngene iki. Ini amilun saufa ta'lamuna menawa-nawa bakal weru sira kabeh man ing wong iku mausulatun ma mausul. Maf'ulatul ilmi dadi maf'uli ilmi. Yakti tekohu ingman opo azabun sikso yuhzi kangasoraken opo azabu ingman. Waman lan wong huwa utawi man iku kadibun goroh. Warta kobulan podo ngenti-ngenti o siro. Inta diru ngentenono siro kabeh. Akibat amrikum ing pungkasane perkara ira kabeh. Ini setune ingsun ma'akum sartane sira kabeh iku rokibun ngenti-ngenti. Muntadhirun tegese ngenteni. Walamma ja'a amruna najaina Su'aiban waladina amanu ma'ahu birahmatim minna. Walama ja'alan semangsane teko opo amruna perintah ingsun bi'ih lakihim kelawan ngerusak kaumin Nabi Su'eb. Najaina mongko nyelametaken ingsun Su'aiban ing Nabi Su'eb. Waladina lan wong akeh amanu podo iman sapa ladina ma'ahu sartane Nabi Su'eb.
birahmatin kelawan rahmat minna saking ingsun. Wa akhadzat lan ngalap alladzina ing wong akeh dolamu padha nganing kaya sapa landina apa asoihatu penggetak sokang getak bihim kelawan landina sapa Jibril malaikat Jibril fa asbahu mongko dadi sapa landina fitarihim ing dalem pira-pira omahe landina iku jasimina podo ambyuk-ambyuk kabeh bauyar wis digetak nang malaikat Jibril wah ya ngono grodok masih gunung Arjuna digetak gruwal wah ya ngono buyar buyar jasimin barikina podo ambruk kabeh ala rugbi ing atase dengkul mayiti nakale podo mati kabeh kaan kois duni kelakuan iku mukhafafatun an mukhafafah ai kaan nahum tegesi koyok-koyok seduni ladina iku lam yagnau ora mukim sopo ladina yukimu podo mukim sopo ladina fiha indalem diyar ala eling-eling bu dan adoh apa terus juga kata ali madiana kedue kaum madian kama baidat kayole adoh sopo samudun kaum samud walakot arsalna musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malai fattabi'u attaba'u amru fir'auna wa ma amru fir'auna birosir. Nah di Nabi Musa mulai cilik dimong sampai siapa ya Fir'aun. Nabi Musa mulai cilik bahaya ya bayi dikintir lo ya Nabi Musa iku sing ngomong siapa ya Raja Fir'aun. Apa Nabi Musa iso melok Fir'aun? Melok? Iya. Boten. Nabi Musa tetap Nabi, Fir'aun tetap. Padahal Fir'aun wonge kuminis. Bahkan dadi bae ku minis. Sing sakmono Nabi tetap Nabi. Iya rek ya. Nabi tetap apa? Bi, sing Fir'aun ya tetap Fir'aun. Podo mek ngene lho rek ya. Adi Nabi Musa di mung Fir'aun mulai cilik kan dadi wong. Akhirnya dadi mungsu ini rek ya. Iya rek ya. Lho, pangeran arene. Ae ngono. Nek nutupi rek ya. Masyaallah. Podo ambek petik babon ngenggremi ndoke petik bebek. Petik bebek. Doke petik, doke bebek, iku petik ta rek. Petik ya bebek rek. Iya ta. Kon rondoke bebek. Sing kon mangan iki lho ya. Asin ya. Iku doke petik ta. Doke bebek rek ya. Wis, terus digremi ambek petik. Wah, digremi ambek petik. Muareng wis dadi petik nganggrem netes gedhe. Lho, walaupun sing ngremi petik begitu bebek tetep ngale petik ta? Petik tetep bebek. Petik dadi bebek rek. Sing ngremi. Bare wis netes gedhe bebek njegur kali. Ret. Dimong pas dimong adake bebeke anake cilik mang bebek mang jegur kali babone ana dhuwur ndelomong e babone soalnya babone mang bebek ta pitik rek pitik ya jare babone kurang ajar
duduk ndokku bae. Wah, iya ya. Urang ngajar. Duduk ndokku bae. Iya ya. Ndoke apa rek? Nabi Musa yang ngono. Dim mau ngambil siapa? Fir'aun. Bareng gede-gede. Lu gak tadi Fir'aun. Oh, botong. Iya, rek ya. Kejelek. Kejelek. Iki jenenge kejelek. Kejelek. Boleh. PT. Kesendal. Tandiku ya. Oh, mana ya? Ah, mana ya? Wah, kejelek. Babone denger, denger. Loh, anakku kok njegur kali? Aku gak iso, ya apa? Ya apa ini, ya? Betik gak iso, urip onok gini kali, ya? Tapi bebek iso? Iya, ya apa? Wah, kalah sakti, ya? Yang ngono iku lho. Mulai kok dene konak, ya? Kon sekolah nang luar negeri, monggo. Sekolah nang Amerika, nang Jepang, nang Rusia, nang Afghanistan, nang Soviet, nang Lebanon, sakarmu wis, nang Irak, nang Irek, nang Yaman, nandi monggo. Paham rek ya? Tapi titip satu, ilmunya saja yang dibawa ke Indonesia. Ideologinya jangan, budayanya jangan. Soale Indonesia wis duwe budaya dhewe sing diwulangi wali. Paham nak ya? Iku budaya Indonesia diajarno nang Wali Songo iki. Ideologine ya aja dikong Indonesia. Soale Indonesia sudah punya ideologi sendiri jenenge Pancasila. Paham mana? Lah sing digowo nang Indonesia nopo ya ilmune ae. Apa rek? Ilmune ae. Paham? Sing gak ono ruwet iku ya. Sekolah nang luar negeri nang Timur Tengah ilmune gak diwulangno, ideologine sing diwulangno. Budaya ae sing diwulangno, ilmune boten iki lho. Garak non benturan ambek putra bangsa Indo. Asbabul ruwet iki ilmu negak diulang no. Hanya yang diajarkan hanya sebatas budaya dan Edo. Paham nek? Paham ini nek? Ini garak non benturan. Soale wis duwe ideologi kiambek, wis duwe budaya piambek. Paham rek ya? Iya, ngono rek teni kabeh kok sing pinter titik. Ya apa. Mula saiki akeh kan arek-arek ana sing sekolah nang ndiki Jepang. Loro, Pak Lukman. Ana sing nang sekolah nang Australia, yen jenenge Cak Mujib. Paham rek ya? Ono sinang Irak, Lukman, biyen tak marah. Ilmunya saja yang dibawa ke Indonesia, ke Yudharta, budaya dan ideologinya jangan. Sebab sudah punya budaya sendiri, yaiku sing diajar nawali. No, sudah punya ideologi sendiri yaitu jenenge Pancasila. Sudah titik. Paham enggak ya? Wah, budaya kok rene akhirnya dadi arep pesek. Ngerti arep pesek aku niku. Wong Jawa ora pengarap. Iki jeneng arep apa rek? Wah, ini arep blangkonan malian. Iya rek ya. Ruwet. Ruwet. Anu ya apa di situ lo asbabul nuzule ruwet iku ideologine digowo rene budaya digowo rene ilmune mboten lho ngono rek endi mantur sih rek walaqad arsalna Musa bi ayatina
wa sultanin mumpin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.